Dan sop-sopan melas kademen. Ya kene ya. Ini ku tembe pira menit, pirang menit. Udan ki lo ya, ya. Mbak Kole. Jamur gitu loh. Yang anget malah gor tukang pancong. Ya, ini enggak tak ngebuka. Tahu. Coba ya. Beberapa menit ini. 2 menit. Pok matamu ngono. Golek duit ta yang ngene kok. Lah nek sih nek sing ngono rasane karo awake dhewe iki kurpi. Lah iya. Lambene suwek ngono. Wis biasane lek ben kok. Terus status ki sing seneng suwe lho. Lagune kok wis ra kaget ya jen. Iya. Kapok-kapok matamu lah. Wedi ora golek duit malah. Api lho, Mbak. Ku api pol. Api pol gambare. Mbak, apa yang jambu, Mbak?
nang pon gelas panen sampai. Kenang. Wis to. Kesit nang. Bata to rak. Jangan kutis yo. Tabak. Ini anu. Ame ya. Bu, iya. Mobile ning dhuwur, mobile ning kono. Mobile ning kene goleki ning dhuwur. Gantian malah aku toh merono lo mas pirang detik wis pirang detik satu jalo pirang kilo? Milih mbak. Milih lepai apa bayam? Te wong kok siji kek tetring ngono aku masuk ora gelem delok ketengalan. Iki gambare pipit enek ning kene. Siji loro. Iki lho iki lho iki. Pas kaya enek gambarmu gambare pipit tapi rung mlebu kabeh. Ane gawe sing keloro ora ono. Pokoke suasana pasar. Tuku mbak, enek 2000, Mbak. Nah, iya ngono apa? Siji. Kare iki 20. 3. 4. 2000 rene. Ini menurut aku kan 12. 12. Yo. Cangkeme pipit tok isine. Entar yo. Oke. Pas. Heeh, ya, engko entar iki. Manja digawe musik ora ngono-ngono. Subscribe yo wis sore tapi rung metu. Dibalekne dhisik enak ora. Metu. Dasar HP ini lemot. Paling kuwi akeh-akeh pemberitahuan yang gak anu jelas. Milih aja Mbak, milih. Hah? Berapa kilo? Berapa kilo? 5 kilo ya? Dikai bayam kayak Mbak-mbak. Mbak, bayam. Kok? Oh, ada wangi tok kuwi ngerti nang salah satu lho. Ini Mbak. Gede ya? Gede apa kecil? Bawang, hai tulang bawang. Ah, hai tulang bawang. Iki arep dibiyekke. Eh, bayame malah ngurupi buncis kuwi lho, jan.
kuduntek lho nek nang ngarep. Kuduntek pokoke. Piye ngono iki? Wis pirang menit iki leberke merono. Niki lho, Bu. Alhamdulillah. Konten-konten. Oh, Mbah. Delok sing ndek warung wis. Konten, Mbah. Mas, iki kreseke urung, Mas? Iki kreseke, Mas Budi. Izin itu yang 1000-an satu, Pak. Mas iki kerasa ku duit. Apa video barang lo? Engko nek mlebu nang YouTube delok ya. Heeh. Wes masak gak gelem iki ini aduh. Wes nang nang. Kasih dok. Dadak ya. Ih, cila. Izinnya 1000-an satu Pak. Dadak sapa sampean? Heeh. Si dagang ayu, ayo dagu. Iya. Iki warunge Mas Bro. Mbak Tri. Mbak Tri. Belum. Ndak ngocok disuwek-suwek iki, Guys. Nek karo bali. Ndak. Mas.